Ma'alif hadal kitab syahabu pakasna tawilah hadari jami'in sayyidina wa masyayikhin wa syahda hadal tibi armah Tuhan wa jaya ustaz jumati tiga daya ki abdul musibri majnang ki bisayyilah silata bilah hadal tibi wa Muhammad aswadul ma'afum ini sikit majab dipandang pasal pengakumalah hadirati besar ketika kembali ketika wajahnya masyayikhin wa syahda majasiri kinisan kosong untuk diri saya kembali akan masih bahwa aku sudah berkumpul dengan Allah di wa biqadim bitarina min syurillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Alhamdulillah Allah sahabat kesehatan, taufik, hidayah, saha inayah dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga kula lan panjenengan sedaya hadir wonten ing menika majelis mugi-mugi kaetan amal kesaenan ingkang bermanfaat kangge kula lan panjenengan sedaya wonten ing dunya ugi wonten ing akhirat. Allahumma amin. Salawat dan salam mugi tansah berlimpah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumepe dumateng sedanten keluarga, sahabat saha pengikut-pengikutipun. Para rusul lan tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam pertemuan kali ini masih menceritakan tentang gambaran orang-orang yang wirai. Gambaran orang-orang yang ekstra hati-hati di dalam menapaki kehidupan di muka bumi ini. Halaman 26. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqila lan den dawuhake. Waqila lan den dawuhake apa Raja'at bin Mubaraki dawuh Raja'at bin Mubaraki ilahi. Raja'a bali konjur. Raja'a bali sapa Ibnu Mubaraki Syekh Ibnu Mubarak Abdullah bin Mubarak. Sapa Ibnu Mubaraki Syekh Abdullah bin Mubarak bali min Marwa saking negara Marwa ila Syami marang negara Syam. Fi qalamin ing dalem masalah pulpen. Ing dalem masalah pulpen isti'awahu kang amrih nyilih sapa Ibnu Mubarak ing pulpen mau. Falam yaruddahu mongko ora balekaken sapa Ibnu Mubarak ing pulpen mau ala sahibihi ing atase wong kang duweni pulpen. Saking lek ngati-ati Abdullah bin Mubarak niku pernah gara-gara pulpen sing piyambake silih piyambake niku balik malih saking negara Marwa menuju negara Syam dalam rangka semata-mata mengembalikan pulpen. Kuwi mergo saking lek ngati-ati. Pulpen kan ya ora sepira harga iki. Maksudnya pulpen secara umum. Memang sih ada pulpen-pulpen tertentu sing regane larang. Tapi kan pulpen secara umum itu ya regane ya umum, 5.000, 2.000, 3.000. Meskipun kelihatannya merupakan sesuatu yang sepele, tetapi Abdullah bin Mubarak niku sengaja mengembalikan pulpen tersebut kepada pemiliknya. Niku menggambarkan mergo saking lek ngati-atine Abdullah bin Mubarak. Jadi hanya sepatah nyilitok ngoten niku yo
wong tembune nyilih yo tetep kudu dibaleni. Akhire piyambake niku wis teko Marwah balik malih maring negara Syam. Gara-gara masalah pulpen. Kemudian kisah yang lain. Wadaholalan manjing sopal Hasanul Basri, Syekh Hasan Basri. Sopal Hasanul Basri, Syekh Hasan Basri manjing Makkah ing negara Mekah. Makkah ing negara Mekah faro'a mongko ningali sapa Syekh Hasan Basri. Gulaman ing punakawan, bocah cilik. Gulaman ing punakawan min auladi Sayyidina Ali bin Abdul Thalibin kang saking pira-pira anake Gusti kita sahabat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Musnidan hale nyendheake sapa Gulam bocah cilik mau. Musnidan hale nyendheake sapa Gulam dhahrahu ing gegere Gulam dan sendehake ilal Ka'bati marang Ka'bah. Yaitu hal nuturi memberikan mau'idhah. Yaitu hal nuturi sapa Gulam annasa ing menungso. Ada kisah gambaran orang yang hati-hati malih ingkang dipun alami teng panjenenganipun Syekh Hasan Basri. Iki termasuk wali. Termasuk auliyane Gusti Allah, waline Gusti Allah. Suatu saat Syekh Hasan Basri niku dugi wonten ing Mekah, teng mriku beliau mirsani bocah keturunane sahabat Ali karamallahu wajhah ingkang siwek sendenan Ka'bah sembari memberikan mau'idhah, memberikan nasihat kepada manusia yang berada di sekitar anak turune sahabat Ali tersebut. Jadi bocah cilik mau sendenan ndok Ka'bah ngarepe wong-wong lagi padha di nasihati, lagi padha dikasih mau'idhah teng bocah mau. Akhirnya begitu mirsani ngaten niku fawaqa mongko mandeg. Fawaqa mongko mandeg ngalehi krono Gulam krono bocah cilik mau sapa sing mandeg Al Hasanu Syekh Hasan Basri. Akhirnya Syekh Hasan Basri juga ikut di situ. Mandeg melu ngrungokna mau'idhah ingkang disampaikan teng bocah cilik mau. Waqala lan takon sapa Syekh Hasan Basri lahu marang Gulam. Waqala takon sapa Syekh Hasan Basri lahu marang Gulam ma malakuddini ing pitakonan ma malakuddin. Ma iku apa? Malakuddini utawi sendine agama. Ma iku apa? Malakuddini utawi sendine agama. Cagak sakane agama. Cagake agama. Faqala mongko jawab dawuh sapa Gulam. Faqala mongko dawuh sapa Gulam al-wara'u ing dawuh al-wara'u. Al-wara'u utawi sendine agama ya iku wilah-wilah. Qala dawuh sapa Hasan, fama abatuddin. Fama mongko iku apa abatuddini utawi ponco bayaning agama. Mongko utawi apa ponco bayane agama. Bencanane sebuah agama. Qala jawab dawuh sapa Gulam at-tamu utawi bencanane agama yaiku toma. Toma niku ngarep-arep weweh wong liya. Mengharap pemberian orang lain itu merupakan sebuah bencana, sebuah musibah dalam segi keberagamaan seseorang.
Wong meskipun agamis, meskipun beragama, kalau di dalam hatinya masih ada sifat tamak, maka itu adalah merupakan sebuah bencana. Itu adalah merupakan sebuah musibah. Pada ajaba mongko gumun sapa Al Hasan Basri minhu saking jawabane hula. Minhu saking hula. Jawaban yang dilontarkan oleh anak ulune sahabat sahabat Ali. Wa qala lan dawu sapa Hasan Basri mithqalu darratin. Ing dawuh mithqalu darratin ila akhirih. Mithqalu darratin utawi sak bobote wiji sawi. Utawi sak bobote wiji sawi. Wiji sawi niku cilik nggih, Pak. Wiji sawi iki ngerti sawi mbok nggih? Ngertos sawi mboten? Ngertos nggih? Cilik nih ngumpuli wijine niku wijen. Lah wiji-wijen termasuk gede. Nah, sawi niku luwih cilik malih wiji-wijine. Miskalu dzarratin utawi sabobote wiji sawi minal waroi saking sifat wirai, minal wirai saking minal waroi saking wirai asalimi kang selamat iku khairun luwih bagus min alfi mithqalin katimbang saking 1000 bobot min alfi mithqalin dan katimbang saking 1000 bobot minasaumi saking poso wassolati lan sholat. Lajeng Syekh Hasan Basri nimpali ngendika pilih perilaku wirai yang selamat meskipun hanya seberat biji sawi itu lebih baik daripada puasa sebanyak 1000 kali, sholat sebanyak 1000 rakaat. Itu saking pentingnya wirai. Makanya orang-orang yang wirai itu pahalanya banget gede nih. Makanya wirai itu penting. Wirai itu dengan hati-hati dalam menapaki kehidupan di muka bumi ini sudah dibahas di lalu mengenai wirai ini. Jadi dan dengan kepengen memahami wirai malih dengan buka di bait-bait pertama niki teng bab niki teng halaman sekitar 75 73 niku kan mereka dijelaskan definisi ataupun pengertian daripada wirai. Wirai siapa? Setelah kita pahami wirai itu apa, kemudian ini adalah hanya sebatas menjelaskan tentang kisah-kisah, cerita-cerita orang yang wirai. Ditutup dengan pembahasan pengendikane Syekh Hasan Basri bahwasanya wirai hanya seberat biji sawi itu lebih baik dibanding puasa 1000 kali dibanding sholat 1000 rakaat. Itu menggambarkan begitu besar pahalanya orang yang wirai. Wa qauluhu tawi dawuh ki musannaf, yakni penulis kitab ini wong kang ngandhut wong sing aran, wong sing menulis kitab ini jenenge musannaf. Wa azimatun natane dawuh wa azimatun itu halaman 78 iki wonten iki. Wa tariqatun ahdun bi'ah wa taqal wara wa azimatun kariyadatin mutabattila. Itu ada kata-kata wa azimatun. Wa qaluhu dawuh ki musannaf wa azimatun rupane dawuh wa azimatun iya te azimah lughatan dalam arti lughate iku al-qasdu nujo al-musammamu kang den lakoni. Azimah cara kene yang azam hampir mirip dengan niat. Sampeyan arep pundi? Aku ngazam sok arepe mung pasar Ciloma. Iku jenenge azam karena ngomongnya siki tandange esok. Kuwi jenenge azam. Angger jenengan pas mlaku atau pas starter motor arepe mung Ciloma
Tetakone apa ngendi yu arep cilongok kuwi jenenge niat. Karena bersamaan dengan pekerjaannya. Kalau azim itu belum bekerja, urung tandang. Kuwi jenenge azim. Lah azimah itu maksudnya niku. Al-qasdu al-musamma, yakni menyengaja melakukan sesuatu. Belum melakukan, belum praktek. Angger niatkan wis praktek. Wis lagi start, wis lagi mulai. Wal muradu kang den karepake biha lawan azimah huna ing dalem kene bab iku al jaddu nemen-nemeni. Sementara azimah di dalam bab ini itu maksudnya bukan itu, bukan menyengaja, tapi maksudnya adalah sebuah kemumpengan, sebuah kesemangatan, mujahadah, semangat, bersungguh-sungguh. Wasabru lan sabar alal amri ing atase perkara, ing atase perintah asyaki kang abot, ngalan nafsi ing atase nafsu, al mukhalifi kang mulayani li hawaha marang hawane nafsu. Sementara azimah di dalam bab ini itu ya maksudnya adalah bersungguh-sungguh dan juga sabar dalam menjalankan perintah yang berat yang bertentangan dengan kesenangan hawa nafsu. Hawa nafsu karepe orang ngaji, karepe santai-santai nemu omah. Kok dituruti? Kuwi jenenge belum azimah. Belum ada kesungguhan dalam memerangi hawa nafsu. Lah wong-wong sing berusaha melawan kesenangan hawa nafsu ini berarti sudah masuk ke kategori azimah. Biasanya orang jamaah diperangi nafsune, telateni, ditirakati, dilatih kon jamaah. Kuwi jenenge azimah. Wadhalika utawi azimah iku karya batin nafsi kaya riyadoh ngajar nafsu. Azimah itu contohnya adalah semisal melatih nafsu. Nafsu karena ora gelem jamaah dilatih kon jamaah. Nafsu karepe ora gelem maca Quran dilatih maca Quran. Kuwi jenenge ngazimah. Ngazimah sebagaimana halaman 78 iku nggih. Wa azimatun qariyatatin mutabattilah. Iku ngazimah iku maksudnya ini. Jadi supaya melatih nafsu, sebab nafsu kuwi kapan ora dilatih yo bablas. Dengan arti nek ora direm yo terus ora ana rampunge nganti tekan mati. Nuruti kon nafsu nganti tekan mati ora bakalan rampung. Makanya kita selaku umat muslim semestinya harus berusaha untuk melatih nafsu. Jadi aja di jurna bae, dilatih ke wayahe salat. Dididik kon mangkat jamaah. Lah nang salat iki ngono wae. Kayu men kesenengan nafsune. Jadi ya tekan obah. Jamaah. Nafsu karepe ora gelem maca Quran tapi seneng maca HP. Disabet ditekan maca Quran. Nek ora ditekan, HP dituruti ora ono rampunge. Tekan kapan yo ora ana rampunge jenenge HP. Nanti jenengan mapan turu, HP-ne si mencenger, jenengan kalah turu dhisik. Tangi turu HP-ne wis aktif. Jenengan urung aktif, HP-ne bisa aktif. Jadi turuti ora ana rampunge. Makanya langkah satu-satunya cara adalah kita yang memanage, kita yang memprogram.
Jangan kita yang diprogram oleh nafsu, jangan kita yang diprogram oleh HP, tapi kitalah yang memprogram nafsu, kitalah yang memprogram HP, yang memanage nafsu, yang memanage HP. Wa hamliha lan gelemaken nafsu ngalal amali ing atase nglakoni pira-pira ngamal allati yaqtadiha kang natrapi ing amal apa al khuluqu budi pakerti al matlubu kang den supre kasahri kaya dene melek bumi wal juilan duwe pencot pesuhdilan suhud ora seneng dunya wasuntilan meneng wal uzlatilan uzlah nyepi menyendiri watarkil manhiyati lan tinggal biro-biro perkara kang den cegah wahiriha lan liyane kabeh mimma saking barang yuqribu kang markake apa ma ilallahi marang Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'ala lan muhur sapa. Dan juga dituntun diarahne untuk melakukan sebuah amal-amal yang merupakan tuntutan daripada sebuah budi pekerti yang sangat dianjurkan. Semisal betah melek dalam rangka ibadah, ora betah melek dalam rangka nonton bal, ora iki. Wong sing kan kleru iki ono wong betah melek tapi deleng bal. Itu niku nggih Pak. Betah melek tapi mergo nonton bal. Atau mungkin ini maksudnya betah melek dalam rangka ibadah. Kemudian supaya sering-sering lapan, sering-sering duwe. Kemudian zuhud orang pati anak setrum mari bunyi dunia. Mari dunia itu orang sinyal orang sentuh. Kemudian menang, kemudian sudah menjadi dirinya nyepi dan meninggalkan hal-hal yang dilarang. Ini dari sekian banyak hal yang notabene merupakan dalam rangka takarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali ke halaman 86. Dua baris dari bawah. Lan dingendikake yen Syekh Ibnu Mubarak kondur saking negara Marwa teka negara Sam krana arep balekake pen kang disilih marang wong kang duwe. Dikisahkan suatu saat Abdullah bin Mubarak itu pulang dari negara Marwa sampai ke negara Sam semata-mata hanya bermaksud mengembalikan pen yang dipinjam dari pemiliknya. Di rumah atau hanya semata-mata arep balekne si barang sirian. Kemudian yang selanjutnya Imam Hasan Basri mlebu ana ing negara Mekah banjur pirsa bocah cilik saking salah sijine putrane Sayyidina Ali radhiyallahu an. Lagi sendenan ana ing Ka'bah lagi nuturi menungso. Kemudian suatu saat Syekh Hasan Basri masuk ke Mekah. Beliau melihat anak kecil yang merupakan keturunan dari putranya sahabat Ali karramallahu wajhah sedang bersandar di dinding Ka'bah dalam rangka memberikan mau'idhah kepada manusia yang ada di sekitarnya. Banjur Imam Hasan kendel melu ngrungokake ana ing kono. Kemudian Syekh Hasan Basri juga ikut bergabung di situ. Lan matur cagake sendine agama niku nopo? Banjur bocah mau jawab yaiku wirah. Kemudian di situ Syekh Hasan Basri bertanya, sendi ataupun cagaknya agama itu apa? Jawabnya anak kecil tadi, sendi agama adalah wirah-wirahi, yakni hidup berhati-hati. Banjur nopo bencanane agama? Bocah mau jawab yaitu toh. Kemudian Syekh Hasan Basri bertanya lagi, bencana ataupun musibahnya agama itu apa? Anak kecil tadi menjawab, musibah ataupun bencana dalam sebuah agama adalah toma. Toma itu mengharapkan pemberian orang lain. Jenenge toma. Itu supaya dihilangkan. Jadi
Jadi kalau di dalam hati kita masih ada sifat tamak, itu hari demi hari, bulan demi bulan seharusnya dihilangkan. Jangan sampai dibiarkan. Dilawan. Ojo sampai obah sing dipikirne itu adalah materi. Makanya mendidik anak itu jangan berkaitan dengan materi. Nanti akhirnya besar ya akan terbentuklah, akan terciptalah karakter orang-orang yang tamak. Makanya penting melatih keikhlasan dari sejak kecil. Dikasih keikhlasan. Ojo dipelajari keikhlasan, ojo dipelajari apa-apa materi. Akhirnya ya tamak. Ketone ngaji jebule tamak. Ketone maca Quran jebule tamak. Dan seterusnya. Kan bahaya. Imam Hasan gumun saking pituture bocah mau. Syekh Hasan Basri heran dengan mauidhah yang disampaikan oleh anak kecil tersebut. Lan Imam Hasan ngendika, wilahi kang paling cilik iku luwih bagus ketimbang bobote 1000 puasa lan salat. Kemudian Syekh Hasan Basri menutup pembahasannya dalam pertemuan tersebut kanthi kata-kata wirai yang paling kecil itu lebih baik daripada beratnya 1000 puasa dan juga beratnya 1000 sholat, 1000 rakaat sholat. Jadi pahalanya maksudnya, pahalanya orang yang wilahi meskipun beratnya hanya seberat biji sawi itu lebih baik daripada 1000 puasa dan 1000 rakaat sholat. Dan yang selanjutnya lafaz azimah secara lughat itu sejo kang dilakoni. Azimah menurut ahli bahasa itu adalah merupakan sebuah tujuan yang hendak dilakukan. Sampai nanti di arep cilongok ngomongnya siki mencilongok ngesuk utawa ngopo. Kuwi jenenge azam. Lan kang dikarepake ana ing kene yaiku nemen-nemeni lan sabar nalika nindakake dawuh-dawuh Allah. Kang krasa abot. Yang dimaksud di dalam bab ini azimah itu adalah bersungguh-sungguh dan juga sabar dalam menjalankan perintah-perintah Allah yang terasa berat. Lan melayani karepe nafsu dan juga berusaha untuk berseberangan dengan kehendak nafsu. Semisal riyadhah melatih nafsu. Nafsu ora tahu gelem deres Quran, dilatih kon deres Quran. Nafsu ora gelem jamaah, dilatih kon jamaah. Nah, sampeyan orang latih yo ora bakalan lakoni nggo kapan. Ora bakalan lakoni. Dadi butuh latihan. Wong jamaah niku butuh latihan. Kadang ana wong sing mepet saka musala. Mergo ora dilatih jamaah nganti tua urung teyeng jamaah. Mergo apa ora gelem latih. Umahe cedhek masjid, ora gelem sembahyang, apa malih jamaah. Mergo apa ora gelem latihan sembahyang. Ora gelem latihan jamaah. Jadi masalahnya bukan dekat dan jauhnya kita dari tempat ibadah. Tapi masalahnya adalah seberapa kita mampu melatih nafsu kita agar semangat dalam beribadah. Jadi orang masalah awake dhewe umeh cedhek tempat ibadah itu ora. Tapi masalahnya ada pada diri kita sendiri. Awake dhewe niku wis nglatih nafsune kon ibadah apa urung. Nek urung dilatih nganti tekan tua, yo ora bakalan gelem lakoni. Sebab nafsu ngaten niku. Jangan dituruti ke langkah rampunge. Nek ora percaya jajal yo. Nafsu dituruti ora ana rampunge.
Jenengan padane seneng dolanan HP, turuti nganti tekan jenengan turu. HP ini urung kesel, jenengan wis kesel. Lakar aku sing HP urung rampung. Jenengan buka video katakanlah. Video sing kocak-kocak tok padane. Niku sewengi ora rampung. Ben-ben sing kocak-kocak, urung sing film sing rame-rame iki. Film lah tak Jackie Chan, buka sewengi ora rampung. Ngesuk gari Jet Li, sedina ora rampung. HP-ne ora kesel. Awake dhewe kesel. Makanya dilatih nafsune iki, dilatih aja dijurna. Nek dijurna ya ora bakal rampung iki. Uripe ora ana gunane, naudzubillahi. Lan dorong atine supaya ngajak-ngajak ngamal kang bagus dan juga mendorong hatinya supaya mengerjakan amal yang baik, semisal apa jenenge terjaga matanya dengan hati melek tapi dalam rangka ibadah. Kemudian puasa, zuhud, diam, menjauhi hal yang dilarang, yakni menjauhi kebiaran dunia dan juga lain-lain. Itu diantaranya pertemuan kali ini yang merupakan tutupan daripada pembahasan wilayah-wilayah. Meskipun nanti masih ada sekelumit tentang makna-makna yang ada di dalam faedah di atas yang berkaitan dengan wilayah, tetapi paling tidak penutupan daripada wilayah itu ya apa yang disampaikan oleh Syekh Hasan Basri tadi, yakni apa yang dialami oleh Syekh Hasan Basri di dalam kitab ini. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan kula panjenengan itu kanthi taufik Gusti Allah kula panjenengan saged dadi wong sing wilahi Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahumma wa bihamdihi. Assalamualaikum